C. Satu, satu dicoba. C. Satu dua dicoba. Satu. C. Satu dicoba. C. Satu. C. A. Satu dicoba. C. Satu dua. Pina
Asoy.
G. Satu.
Cek satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kehadiran rombongan temanten dipersilahkan untuk menuju pelaminan. Mohon para musisi diiringi dengan sholawat masuknya temanten ke singgasana pelaminan. Kepada beliau Bapak Haji Abdul Ibrahim Suwarno untuk memboyong temanten masuk ke singgasana. Sallallahu
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Puji syukur dumateng raos Gusti Kang Maha Welas Maha Asih sapundi kula dalah panjenengan sapi sami saged makempal hangrawuhi undanganipun Bapak Rasyanto dalasan Ibu Sumiati. Klodangan siang punika temanten sarimbit sampun dugi. Hambok bilih mboten wonten adicara sakral mila kula talang atur saking Bapak Rasyanto dalasan Ibu Sumiati ngaturaken sugeng rawuh. Mohon maaf karena mempelai putri rombongannya mungkin tidak tahu bahasa Jawa. Ya, selamat datang. Kami ucapkan seluruh rombongan pengiring temanten putri dipersilahkan duduk di bangku yang telah disediakan. Bapak Rasyanto, Ibu Sumiati mengaturkan mohon maaf bila tempat ataupun sarana yang lainnya tidak memenuhi atau tidak berkenan di rombongan temantin nun inggih Bapak Kamaluddin dalasan Ibu Yuyun Yualningsih boten merahanani atau tidak berkenan di hati Bapak Ibu serombongan. Bapak Rasyanto dalasan Ibu Sumiati mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dengan duduknya pengantin, nanti kita akan langsungkan sungkeman. Jadi pengantin putri dan putra nanti sungkem kepada kedua orang tua, baik besan. Dumateng Bapak Haji Abdul Rahim Suwarno Sang Pujangga, kula aturi mratitesaken ndampingi anggenipun sungkeman temanten sarimbit. Bapak Haji Abdul Rahim Suwarno Sang Pujangga badhe amandu temanten kekalih sungkeman.
Duh Rama, sembah sungkem kawula kang putra. Mugia anggen kawula bebayan saged pikantuk berkahing Gusti. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Iya Le, Ibu nampa dongamu cah bagus. Mugia keluargamu anggenmu berbayan bisa pikantuk berkahing Gusti Yongger. Sapundi pengantin putra sungkem dumateng Rama. Duh Rama, sembah sujud sungkem kula duh Rama. Tungaken kula kang putra duh Rama. Iya nggih. Tak tampa dongamu, tak pangestoni anggenmu berbayang. Dadiya pemimpin rumah tangga sing adil, bangun katresnan, salajengipun sembah sungkem dumateng Bapa Besan. Duh Ibu, terimalah doa saya sebagai menantu. Mudah-mudahan saya bisa membawa keluarga kami kelak menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, penuh berkah. Duh Ibu. Iya Nak, saya terima doamu. Mudah-mudahan berkah. Kalajengaken sungkem dumateng Bapa Besan Raden Bagus Sutrisno dalasan Roro Ayu Siti Maimunah. Duh Bapa, sembah sungkem saya sebagai menantu, doakan kami Ayahanda, semoga keluarga kami diberkahi oleh Gusti. Iya Nak, saya terima doamu. Mudah-mudahan berkah. Nono inggih Raden Bagus Sutrisno dalesan Roro Ayu Siti Maimunah paripurna anggenipun sungkeman sumangga Bapak Haji Abdurrahim Suwarno salajengipun kalajengaken bobot timbang Bapak Haji Abdurrahim Suwarno nunggih para Bapak Ibu sekalian, mohon doa restu panjenengan sekalian untuk kedua mempelai
Untuk pengiring temanten putri, ini hanya sebagian dari adat supaya bagaimana kita melihat adat Jawa ini hanya diringkas. Acara selanjutnya yaitu suap-suapan kedua mempelai. Ini membuktikan cinta kasih dari dalam hati. Semoga kedua mempelai diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun Raden Bagus Sutrisno Dalasan Roro Ayu Siti Maimunah. Telah diabadikan video syuting Trisno Studio. Semoga keluarga besar dari Bapak Rasyanto, Dalasan Ibu Sumiati, juga Bapak Kamaludin dan Ibu Yuyun Yulianingsih tambah berkah bertambahnya keluarga besar ini. Amin. Untuk para pengiring temanten putri dipersilahkan untuk foto-foto bersama pengantin.
Satu demi satu silahkan dimohon untuk berfoto bersama pengantin. Rementahing pujo hastawa saking Gusti Kang Maha Welas Maha Asih mugia tansah kajiwa lan kasalira dening para rawuh kakung semawana putri dumateng para papunden para sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng papayon ingkang utaman ingkang pantes pinundi panjenenganipun para haji hajah santriwan lan santriwati enten rinten kalawan dalu tansah sinandhi kitab suci wahyuning Ilahi sumrambahipun dumateng para kala muda taruna ingkang sami bagya mulya sumrambahipun dumateng para undangan sedayanipun kakung semana putri sugeng rawuh sugeng lelenggahan ing mriki kawula sakadang prasaja Rama katimbalan dawuh panjenenganipun Bapak Rasito delasan Ibu Sumiati kapurih ngaturaken panglipur wonten ing kaluwadangan siang punika hambok bilih anggen kawula sakadang ngelipur sak mangke boten merhanani kawula sakadang prasaja Rama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami sadaringipun panglipur kawula lajengaken langkung rumiyin setunggal bapa sawiji kawula badhe nepangaken seniman seniwati prasaja Rama wonten ing kaluwadangan siang punika. Nun inggih sumangga jumeneng Mbak Asri Dwi Ayunda saking Kutha Sungguh Minasa asli Seragen. Nun inggih angka kalih Mbak Sukiyem sumangga niki senior dunia persindenan tasih umur 17 nggih Pak Yu nggih 17 tahun. Oh, 17 tahun alhamdulillah. Selajengipun Bu era trimo iki. player prasaja Rama Mas Agus Jembrat ingkang nyepeng kendang Jawa, kendang Jaipong dan bagus cumplon mijil saking Galesung. Selajengipun Saron Depok menika Piyai Sungguh Minasa
kanthi asma Mas Gondrong. Engkang nyepeng kendang koplo nika nggih tasih nem baru duduk di bangku SMA di Aksa. Didukung sound system D2 Audio Mas Dodo. Untuk Bapak Ibu tamu undangan yang sudah hadir, semonggo dipun midhangaken gending pambuka saking Prasaja Rama dipun pandu kula MC Mas Sumadi Ciblek. Dan acara ini diabadikan video syuting Trisno Studio, video kondang Semakassar, Sulawesi Selatan. Paling laris. Pokoknya paling laris. Kancane prei kono nyang ae. Napa nggih?
Oke. Mekaten kala wau gending pambuka. Salajengipun kula aturi sepindah malih untuk keluarga besar rombongan temanten putri untuk foto-foto abadikan momen terindah ini. Yang belum makan dipersilahkan untuk menyantap hidangan siang yang sudah disediakan oleh para karang taruna. Monggo Pak Haji niki mpun nyedak ajeng pamit nyuwun pepeling Mbak Sugiem monggo. Niki pujonggone kajenge nyekar rumiyin. Pepeling. Bawa. Mboten sah langsung mawon. Sumangga Pak Haji, ya Allah. Nggih. Monggo kedua mempelai setelah kita menjadi pengantin baru jangan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk saatnya kita lagu pepeling untuk mengingatkan ingat kepada Allah. Semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Amin. Ya Rabbal Allahumma amin. Yuk. Bekso Pak Haji.
matur sembah suwun. Dan nggih saderengipun pawartosan dumateng keluarga besar Bapak Rasyanto. Sumangga dipun suwun foto-foto pangeston ingkang sepindah wonten keluarga Rahayu. Nomor kalih wonten keluarga Vespa. Ini komunitas dari pengantin putra Mas Sutrisno. Dan yang ketiga keluarga Mas Imam. Wonten malih angka sekawan keluarga Bapak Mislan. Wonten malih keluarga Mas Samto, keluarga Mas Sudarno, keluarga Haji Karim, selajengipun keluarga Mas Subiantoro, lan wonten malih keluarga Bapak Laraji. Dipun suwun foto-foto pangeston sesarengan temanten kekalih. Dimulai yang ada dulu satu per satu. Samangke among rawuhipun boten kantalupen kakung Swamana Putri. Nung inggih ing mriki badhe kula jenengaken ya, nanti berurutan. Yang belum nanti bisa berikutnya. Oh, siap. Ini sebelum foto, beliau ingin menyumbangkan lagu yang berjudul Bismillah. Terima kasih. Ingin sekali sebenarnya menyanyi irama campur sari, tapi tidak bisa, Pak. Agar kesempatan ini kita sama-sama mendoakan kedua mempelai, insyaallah menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Allahumma. Semoga dengan bismillah kita selalu bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga keluarga baru ini insyaallah selalu dalam naungan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala keburukan dan insyaallah senantiasa dalam keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Amin. Inilah lagu Bismillah. Mudah-mudahan dengan Bismillah kita selalu berada dalam tuntunan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillah tawakkalna billah
Ketoke penak. Tadi malam sudah dinyanyikan ini, tapi tanpa irama. Oke. Doa ibu adalah keramat yang paling ampuh di dunia. Jangan pernah melupakan ibu, karena doa-doanya insya Allah diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin.
Oke, terima kasih Pak Ustaz. Luga 2 lagu berturut-turut. Semoga bisa menghibur kita semua. Oke. Terus pundi Pak Joni? Monggo. Kajenge sumubiak swasana wonten ing siang punika. Kapurih Bapak Joni. Jumeneng Dono Swanten. Sing enak sing endi, Mas? Dalem. Nunggu Mike lho, kurang Jeng. pengalaman. Ngapunten Mas Cimblek. Kok aku diaturi nggo Mas Joni jumeneng. Aku ikat mau wis ngadeg ya, Mas. Yo Jeng. Rene. Oh wis sing kuru dhisik. Mbok nom apa mbok wek riyen? Mbok wek. Mas, ngapunten njaluk piring kosong, Mas. Kae Demel napa Pak Joni? bojoku mung lirak-lirik wae. Alah. Mbok de yo nesu. Derek tepang Jeng, asmane sinten? Dalem sukiyem. Allah Joni. Jabang Bayi. Kok jabang bayi lho? Wong penyanyi kok jenenge Sukiyem. Rak yo asu tenan to. Ngono kuwi jenenge Mbok Endang ngono lho. Endang. Gek yen tak pirsani geger karek balung karo kulit ora mentolo aku. Walah, ngono ya diopeni to. Lah Kyai Putri ki nek model kaya ngene iki terus arek dikapakne. Nggo ganjel pawon gak? Halah. Melumah remuk mengkurep hancur. Paling-paling mung isane standar miring. Kakang Mas, niki asale dhiye kagem jenengan nak kok malah mbok ece. Yo jeng yo kancanana. Piye? Kontrake dilanjut ora? Nek mbok bayari, Alah. Mas, kawin kontrak, Mas. lah, kawin kok kontrak lho. Kendel no lanang kok. Kawin ki ning kamar ora kontrak. Salah Budhe. Lah, ketrucut lambeku ki meng. Jeng-jeng. Dalem. Kyai Putri ki nek matur mbok sing alus. Nggih. Kyai Putri kok pecicilan. Alah. Tibae sing nang sing klemak-klemek. Pundi Mas, piringe kosong mau pundi Mas? Nyuwun piring kosong. Ngono yo gak pangerten. Iya, Pak. kene tak isenane. Tekan mriko.
ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kontan. Seliramu tangisan terharu aku nyawa. Jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanya untuk kamu. kurang banyak. Jeng-jeng, seandainya seliramu tak pundut ke sendal jepit, milih sing biru apa sing abang? Kula sing biru mawon. Sing biru, alhamdulillah. Berarti seliramu milih sing biru toh? Sik. Ora wis yen tak paringi duit. Kan seliramu mau tak tekoki. Iya. Jeng, Nggih. seliramu yang tak pundhutke sendal jepit. Nggih. Milih sing biru apa sing abang? Milih Sing sing biru. biru. Nah, Neng nek ping tak piringi duit milih sing biru toh? biru neng ping 4 Mas Joni. Aku wis ora kuat. Halah ayo neh to Ya. Mas. Ngene iki. Ayo jeng asli giliran. Dalam sudah dapat izin dari rumah tadi, Pak. Tadi mau berangkat, Pak, ini jatah sawernya Sukiyem 50.000. Ngerentengi wedekan ya. Allah. Nek iki aku rawane guyone Mas Tris rodok minder aku. Engkaro bulurah
kaca emong 11-12. Jeng, papa minta izin ya, Jeng. Ya. Mas, ngerentengi wedokan, Mas. Yo, sapa sing Mas Adi? Aku rodok ndredeg Mas dikancani yo. Dalam joget. Ya. Jeng persani kene, Jeng.
lanjut. Lanjut tanda alit. Tanda alit. Tambah Oh iya apa? ya. Mas Uyung Mas. Oh nggih. Ya, tolong lagu. Kene Mas Slamet. Diombeni sih, Bre. Urung. Digayangaken Pak Joni. Ayo sini. Mbak-mbak, ibu-ibu yang mau joget, mari sini gabung. Iya iya iya. Iya iya iya. Yo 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 yo. Lorone loro ora kaya wong kang nandang uyo Nandang uyuh. mangan ra doyan ajen nak dolan bingung mung kudu weruh jroning ati dogo sumayu Duku sumo ayu. apa ra trenyo sawangan iki awakku Sing lemu. Kelapa muda edan ono. Jeng-jeng Ya nggih, dalem. numpak becak apa numpak sepur? Numpak becak mawon. Numpak becak. Artine numpak becak apa numpak sepur sliramu pengen numpak becak. Becak sing alon-alon to, Pak. Yen pengen enak Nggih. milih ngisor apa dhuwur. Berarti sliramu pilih Pilih apa ya? Pilih numpak becak to, Pak. duduh kusuma ora krasa apa pancen teka Apa panjenengan Bangun ngadangur paring usada nggonku nandang uyung prasaja
Marem ora Jeng? Marem Bapak. Ya, wis mari durung. Ampun. Jaluk sangu ora? Njaluk napa? 1 apa 2? 3. Angel iki angel. Jaluk sangu 1 apa 2? 2, Pak. 2. Nggih. Alhamdulillah. Berarti seliramu pilih dia. Kalau 1 kan pilih aku. Akhirnya batal sangu. Lah gak disangoni no. Mosok yo mentel. Monggo, Pak. Oh, sik. Sing nggon piring wis tak paringi, iki nggo pribadi. Lho, persane ibuke ini. Duduh kusuma. Katanya pribadi. Ini kalau pribadi nggak bunyi, Pak. Ah, kena Mbak Joni kena iki. Kalau pribadi nggak bunyi musiknya. Rumangsa aku sing paling pinter ngomong. Tibane yo kena duduk. Yo engko Mas, yo musik. Duduh kusuma ora krasa apa pancen Apa pancene teko? Sampun, Pak. Matur suwun Mas Nggih. Jila. Ngapunten Mas. Alhamdulillah Pak Joni matur sembah suwun sanget. Heeh. Nggih. Niki dos pundi jurakane sate iki luhur napa dereng? Ampun luhur. Oh, berarti disegek riyin Pak nggih Pak Jeki. Mangke sabibaripun luhur dipun lajengaken malih. Mila kula sakadang prasaja Rama badhe undur riyin sejenak sak mangke sabibaripun bakda luhur dipun lajengaken malih. Nuwun, nuwun, nuwun.
J Shadow. Semonggo Mbak Sugiem di tempatnya. Ji. Anu nggih hamba bilih sampun tungkap wanci luhur mila kula sakadang prasaja irama badhe ngaturaken ngalajengaken panglipur wonten kalodhangan siang punika. Monggo Mas Jeki juragan sate. Nah. Sak mangke sampun wonten pamundutan menika saking juru masak badhe ngersakaken sepindah menika sinarengan nggih wonten kitir sumilir ugi wonten malih garwane wong liya nggih. Ayo Mas Jeki ndang rene sik juragane sate. Gandeng Mas Jeki rong siap. Saiki MC-ne sik wae. Garwane wong liya, Mas. Dah. Oh ya, apa kira-kira? Request sik, heeh. Nggih. Loro ati loro. Ya Allah. Iki tukang jayeng njaluk loro ati Jayengan? loro. Heeh, ya. Spesial kagem jayengan. Sing Mengke terus ngersakaken enten loro ati juru loro. masak ugi. Nah. Oh, antri. Pak Jani. Mas Jani. Nggih samangke request setunggal bobo saweji badhe dipun aturaken. Ayo bolo ndang request Mas Jani. Ya Mas Jamin. Oh Mas Jamin. Mas Jamin sing nyanyi, Mas Slamet sing joget, Pak Joni sing nyawer. Kurang apa? Kurang apa aku iki dadi wong liya. Kurang apa? Apa aku iki nggone
sliramu rapi sonjogo Soco Irung. Diabadikan video syuting Putra Tresno Video. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu ngelarani ati. Ati ora bisa ditambani. Semilio tresno aku opo dheweke wis milio dadi bojoku opo bojone bola bali mung gawe gelan ning rasa rasano sliramu rapi semilio tresno aku opo dheweke wis milio dadi bojoku opo bojone bola bali mung gawe gelan ning rasa tresno sliramu rapi sonjogo. Matur suwun Pak Jayeng wis dikeki. Mas Slamet netepi dawuh ayo kene ngancani Mas Jamin. Tak kei tugas joget. Nggih niki wau Pak Joni gandeng kula kewingking niku disuwuni kalian juru masak nika badhe ngersakaken garwane wong liya. Oh, ngoten nggih. Monggo Pak Jamin. Monggo matur kiambak kantun milih sing lemu napa sing kuru. Ora pati apal lagune. Njaluk dipandu. Yo, kene. Rasa iri Pak Joni. Aku tetap padamu. Masalah iri ki aku babar belas. Sing penting wis tak kai kewajiban. Beliau Pak Jamin sang nyanyi, Mas Slamet sing joget, Pak Joni sing nyawer. Mudah-mudahan sing nyanyi Slamet, sing joget Slamet, sing digawe Slamet,
Sing nyawer slamet, sing ora nyawer ya slamet. Ayo Mas Slamet kene, monggo Mbak. Mas Slamet wis digondol bojone kok cebut ae. baguse kaya ngene kok disia-sia ya, Pak ya. Klopene kersa. Saire ra apal tekoki tak openi apa gelem kok saire ra apal kok ora nyambung. Wis ana sing openi. Oh wis enek ya Allah. Nggih wonten. Ya aku openi. Anu pengawale kathah niku Mbok De kula. Alah Mbok De ini nek kalih kula mboten cemburu. Engko nek sempat dilaporke RI 1 ya iki kok iso ujur iki. Urung apa-apa kok wis wedi. Ajrih kula nggih. Monggo. Ning apa sih
digegerke ngene iki piye to, Mas? Kok malah wedi. Oh, kasih uangnya 50. Oh, itu Bude yang ngomong adakah 50? Ayo. Adakah? Ya Allah, ngene iki lho, Mas. Wah, ngene ra penak aku, Mas. Ndang gageh. Kok terpaksa. Nanti biar diganti. Ya Allah. Matur rok nuwun ya, Mas. Pulang, Bude. Nggih, ngatos-ngatos. Nggih, ngatos-ngatos nggih. Nggih. Bojo loro. Lah sing nyawer Pakde sing njaluk lagu rek jenengan. 20.000 ae nek jenengan 20.000. Halah. Yuk bojo loro ibu-ibu, Mas. Pripun? Ngapunten niku wau Pakde kula Mas Parin. Piyaine niku jek rada gemeter galu abang ireng. Mesakne aku. Nyawer pinten wau? Njaluk tambah. Yuk tambah. Karo bumu. Woi, Paeng, Mas. Mas Paeng. Ketoke gedhe ning tibake nyaline sak mene. Neng apa sliramu tega Jete ya apal no ya. Mengke tak belajar yen. Oh. Tenggen kula nggawa gloteh nggih. Oh nggih. Sodok ndredeg iki Mas. Sampun apa malih? Pun. Pun cukup. Pun. Alah kok pengen. Enjang melih niki nembe belajar. Sisan lek ngadeg ndang neh ngono lho. Matur suwun nggih Bapak Jamin. Nek ora ngono ya ora gayeng. Jeng niki wau wonten pambudutan bojo loro. Iya. Lah sing mundhut sinten? Bude sing pinggir Bude mriki. sing endi? Sing nggawa mainan anak-anak nika sik tak tekokane. Iya. Bude asmane Bude sinten? Bude Sumiati, adakah 20.000? Alah kok gorong puluh iki piye to? Lah bude kok mesti yang tuku lombok 30.000 nek Pak Kemang kan ora. Ya Allah, ngene iki lho aku. Dede enggak bawa uang, Kak. Iya ning ora mekekah ngono Wis gak usah bude perkewuh aku ning dompet renek dhe 50.000 nek gur 10.000 nggo sanggup putune ra tega aku. Ayo njaluk bulurah wani ora. Wani sing pundi? Alah kae lho. Sebelahe. Galo. Ndang, angger sliramu nyedak matur, Bu nyuwun lagu napa ngono engko. Mas trepek metara Mas. Alah wis ayo. Iki Bu disangoni. Niki Bu Lurah menika. Bojone Bu Lurah. Kula sakniki krempeng, kula disia-sia Pak Joni. Allah. Nggih. Yo. Pripun menika? Jeng. Matur karo Bu Lurah. Bu Lur. Ngersake lagu napa Bu? Are coba matur. Ngersake lagu napa Bu Lur? Nah abing to. Heeh. Ayo iki ngersake lagu napa Bu? Oh jenengan nggih bojo loro. Ya Allah. Oh. Wes. Oh ngono.
Nggih, jenengan napa, Mbak? Ya wis ayo ora usah suwe-suwe. Wong karo wong wedok ya aja kasar sing alus ngono. Oh, dikasari we ora. Ora usah ngono. Ning arepe mbok tuwek leh aku ya ora apa-apa, ora wedi kok. Lumayan ndengok. Jujur ya, Jeng. Heeh. Aku nek nyawang sliramu jane wis ora mentolo. Lah nyapa? Anggur karek remuke wis. Oh, alah. Ngene iki iso goyang asu. Ngapunten nggih, Bu, nggih. Mas Tris. Memang resepune wong Jawi kakak iki. Yo, bojo loro. Pak Slamet. Yo, ayo joget. So, hey. Sinten sing badhe joget, monggo dipersilahkan. Masih bersama Prasojo. Bu ngersakake lagu Si Kucing. Si kucing? Heeh. Ndek mau. Aku ora apal wong aku ora pernah dadi kucing kok. Pripun? Podang kuning yo. Mengke nggih Bu nggih. Kok tak wehi tenang Podang ae Si kuning Kucing. yo. Iya. Ganti asri napa mboten? Piye? Jenengan aja ganti vitamin mboten? Nek Mbak Asri ki aku rodok gemeter. Nek kalih kula mboten. Rodok srek. Tak kira gila. Soale nek karo sliramu bulurah ki mesam-mesem dadine atiku ayem. Ora bakal nesu bulurah kalih kula. Matur Cemburane suwun. apa tuwek kaya ngene nggo apa? Pak
Giar, monggo ya Allah. Rangga saku ora tak. Alah aku bute wis suwe 5 tahun ra mbok sangoni ya tetep pangkan njaluk. Aja seru-seru nek masalah sangu. Monggo sedaya mawon. Mas, baju kuning Mas ya. Podang kuning. Podang kuning. Pupu kuning ya ora enek Mas, pupuku ireng.
Matur suwun. Monggo Mas Jeki. Pak Joni nyuwun sewu, kula mengke ditagih sawerku dijaluk. Lah, pripun? Si kucing 50.000. Oh, nggih pun monggo. Dilanjutke Mas, nggih. Ngapunten nggih Mas Kula Ciplek. mengke ditagih buke. Nggih, lanjut. Matur nuwun Pak Joni. Terima kasih nggih. Nun nggih sugeng rawuh Pak Giarto. Mbah Ya, Tito nggih. Kyai Putri ki nek matur sing jelas. Matur suwun Pak Joni. Matur kok pelita kasih. Itu punya bapak, bukan punya saya. Si kucing masakku ditagih loh. Ayo Mas Nek mau beni bos ngotak mati tanpa turu atiku tansah isian amarga ini bubar sumadi mutiara kakake anjir kuning Ibu-ibu among tamu matur sembah nuwun kula pun ledes niki tak leren riyin nggih. Nggih, matur sembah suwun ibu-ibu amung rawuh nggih sampun dipun aturaken punapa ingkang sampun disuwun nggih. Ing mriki badhe kula lajengaken nggih engko selak ditagih
Kitir Sumilir dari juru masak. Nggih sugeng rawuh Pak Giarto, Mbah Gito sak mangke dipun suwun dono swantenipun. Semoga dipun rahapi ingkang sampun sumadya wonten meja prasmanan. Monggo Mbak Asri Kitir Sumilir. Sakno, sakno.
sumilir sampun kapiatur minangkani pambudutan ibu-ibu juru masak. Nggih. Sakniki monggo Mas Jeki iki jurakane sate. Monggo sakit rindu dilanjutaken Sidorondo. Anu penyanyine ben rondo kabeh. Oh nggih. Mbah kita sabar ya. Baru nyanyi. Apa bapaknya Ima aja? Pak Ima nyuwun lagu apa? Hah? Pak Gierto sabar. Luwih
tahu duet Arab. Dalangkur. Mbak Satien, apal mboten? Nggih, sabibaripun iki mengke Mbah Gito dipersiapkan. Apal pernah? Ojo selingkuh. Ya. Ayo, Mbak Sukiem. Nanti ada Karang Tengah, Tembang Kangen. Pak Giarto nggih tesih wonten. Nggih, satunggal Bobo Sawidi. Tasih sarang kula sakadang campur sari prasojo irama. Monggo Diabadikan video syuting Trisno Studio. Duit. Masih aneh-aneh lagi. gampang kalau
serhe. Nggih, Pak Giarto matur sembah suwun. Niki monggo Mbah kita. Ndang satset selaadan asarna iki nggo. Ya samangke tasih kathah panyuwunan setunggal bapa sawiji badhe kawula aturaken samangke. Monggo Mbah kita. Sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku beapusi Sano Wajah
Nggih, Asmoro monggo. monggo Mbak Asri. Siap. Ayo Mbak Sri. Mas Bowo minta lagu apa? Tumben. Mas Bowo, minta lagu apa sebentar? Hah? Sebentar katanya, Mbak Gita. Asoy. Ayo le. Putih Basesi.
J1 JA 1. Kloso sik Pak Mat. Tikar. Pak Kirun. Golek tikar sik.
Siji. Bismillah. Ayo. Asai. Siang pantoro rapi mung eling manis ing ati setyaku bisa anduweni marang sang Tyas Lasti. Janji sapa ya mukti sapa
ora bakal sirna. Senajan nyawa onyen saka raga, wis tresna ora bisa dipisahno. Yen wis tresna ora bisa dipisahno. Ja. Punutane Mas Templon, pupuse ning loso. Keneng apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumut ing pinggir segara. Sesek ning jero dodo pancen larake, arep kepiye maneh kowe wong randuwe. Ojo silak batinmu marang kahananmu, Kang Mas tak pupus rasa tresnaku. Apa iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku, Kang Mas rungokno tangisku, becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngrangge lintang ing angkasa, kowe bisa gawe lara marang tresna. Iki wis dalanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara atimu. Sesek ning jero dodo pancen larake, arep kepiye maneh kowe wong randuwe. Ojo selak batinmu marang kahananmu, Kang Mas pupusen rasa tresnaku. Iya. Apa iki satenane takdirku sing jawabke, sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku, Kang Mas rungokno tangisku, becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngrangge lintang ing angkasa,
Matur sembah suwun Mas Kiono. Alhamdulillah sudah muncul matahari kembali. Mohon maaf Bapak Ibu, tadi ada sedikit kendala, alhamdulillah bisa teratasi. Kita akan lanjutkan kembali perjumpaan kita bersama Prasojo Iromo. Nggih, saniki ana tembang kangen. Oh, tombo kangen minangkani pambendutanipun Karang Tengah. Nanti ada Pak Gito dari Auri, ada juga Mas Pur dan yang lain-lain. Mohon sabar, masih bersama kami Prasojo Iromo ketimbalan dawuh panjenenganipun Ibu Sumiati sekeluarga. Tulisannya teles wong jadi. Ayo Mbak Sukiyem dikasih dulu tombol kangen, nanti berikut ada Pak Gito yang nembe dedaran. Untuk Bapak Ibu yang mau menyumbangkan lagu nanti bisa datang ke MC, oke. Mbak Upi. Oh, Mas Kirun nggih. Pak Lurah mangke sabibaripun asar nggih. Mbak Upi jek enek ora iki? Mbak Upi, monggo Mbak Upi, tombo kangen panjenengan. Ndang jare Sini maju, ayo. Karang tengahnya ibu-ibu. Wis elehne sik kaya ora tau mangan jeneng e. Lah nggih tombo kesel tak kon nyanyi. Rene Mbak Upi gawe bakso ae ta. Nanti juga ada Mas Kirun. Nah. Tombo kangen Mas J. Tombo kangen Mas. Dilap tisu Mas. Kalau basah dilap tisu. Tisu basah maksudnya? Enggak. Oh, kalau basah dilap tisu. Okay. Kayak enggak pernah tahu aja. Siap Mas Pur. Cak, yo nyanyi Cak. Tombo kangen. Ayo disuketi yo. Ayo ta. Dilongkas asarnya. Nah. Mas Gito. Mas Gito tentara. Wok, Pak Gito, monggo. Pak Gito silakan nyanyi sama saya. Mas, apa wis lali sliramu? Dek semono yen dalan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Ayo pasukan joget. Mas Kirun. Nglamun terus eling kancane.
mbok dikisut rasa mbok buka aja. Ya Allah arti perkosa ning kene. Oke, matur suwun, tombo kangen sudah diaturkan. Sekarang saya ingin memanggil Bapak kita dari Auri Sumangga, Pak E. Disupport dulu Mas J, Pak Gito. Mbak. Apa Pak? Sambung wanci dalu. Ya Allah Bapak sudah tahu saya tadi terbuka kok milih saya mbok yang lain gitu loh Pak. Dadi langsing. Kemaluan saya. Pak Slamet Sendung, monggo. Sing gede Pak ngapuramu Nimas bebujanku jejak hatiku. Tenane Pak Gito. Kumowan Galu rubedo saremu kalawan sarwamu. Kang Mas Kang Prati. Ayo Mas Kiro. Lemu ing atiku iki yen banjur kelingi bocah seluwe pomo tenan sida dadi cah telutakan. Ayo Mas Kiron. Joko Mas Pur, cocok ora aku karo Pak Gito? Cocok banget. ya Cocok. Allah. Pak Gito langsung melerok. Mendah boyo. Setu-setu. Urip lan andika. Mati bagyo mulya. Ya lair putri Sulistyo. Terus bisa nyuwara. Iko paring sronto.
Allah kaget. Mendah boyo yen situ urip lan andika bisa bagyo mulya njur lair putri Sutresya lan bisa nyuwara Bapak mau tambah lagi? Nggih. Kita sampeyan wis menggih-menggih. Alah ganti mboten. Nggih, sak wis menggih. Alhamdulillah ya. Mesakne, Pak. Niki barang tua ampun nggih obrokan. Iki Lah nek kemringet. Iki wis ledes kabeh kok, Mas. Ayo Mbak Asri. Trele diunek. Kurang ajar. Memanekmu Mbak Asri. Thank
Alhamdulillah Pak Gito matur sembah suwun. Siap. Nggih. Pak Gito sampun nggih niki sepindah malih Pak Purwanto saking Auri ugi monggo. Samangke wonten Mas Kirun Jambu Alas ugi tasih Mas Bowo katresnan sejati nggih samangke dipun aturaken kuwi. Badhe ngersakaken menapa, Pak? Ojo lamis. Ya. Mbak Sukiyem napa Mbak Asri? Monggo. Sing alit mawon. Ayo. Mohon perhatiannya, Mas KDM diharap ke sini, ada tugas khusus. Mas KDM, Kang Duda Merana.
malih Pak Lurah? Ngapunten Pak Lurah. Lagune kangen. Pitung sasi. Pitung sasi. Ganti vitamin apa niki melih? Biar saja. Lagunya kangen khusus untuk Pak Rosianto. Khusus Sohibul Hajat. Pak KDM, monggo.
Matur sembah suwun Pak Boronto saking Auri. Alhamdulillah. Nah, nggih. Salajengipun niki minangkani pamrentah Mas Bowo. Katresnan sejati sumangga badhe dana suwanten piyambak Mas Bowo. Samangke wonten Mas Kirun Jambu Alas. Inggih wonten Mas Jeki. Kalah weton sak mangke jayengan dipun aturaken. Ayo. Ayo. Adanya wedok, Mas. Lanangane rene. Drengnya dreng. Mas Jemplon. Nyanyi sayang, nyanyi sayang. Mas Bowo njaluk ya gak gelem nyanyi. Spesial buat Mas Bowo. Ayo sini Mas Bowo. Janji tresno disekseni lintang-lintang tengahe wengi hati kananda asmara Gusti kula paringa wisata rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih hati iki pujan atine ngendi doang manis kang tak anti-anti
Tresno disaseni linta entangai wangi hati kanan dan asmara Gusti kula paring wisata Niki sampun kapiatur kasusunan sejati minangkani pambunanipun Mas Bowo. Hambuk bilih sampun jangkep panjenipun salat asar mila kula sakadang campur sari prasaja irama badhe istirahat rumiyin sakmangke sabibaripun salat asar dipun lajengaken malih. Nuwun nuwun.
Nun nggih dumateng pawartosan riyin kagem para keluarga besar ingkang dereng foto-foto pangeston kula aturi foto-foto pangeston amargi temanten badhe dipun lumarepaken nuwun.
Ayo, berhubung cuaca juga mendung, ayo kita cepat lanjutkan. Nah. Bu Sukiyem, ayo sini. Kita derep lagi. Nggih. Langsung kemawon hamba bilih salat asar sampun sauntawis, mila kula sakadang prasaja Rama badhe hanglajengaken panglipur wonten ing sonten punika. Monggo Mas Kirun dengan lagunya Jambu Alas. Oke, para penggayeng, ayo dijogeti lur. Ben tambah regen, Pak Joni engko terus sing ngomandu nganti teko bar. Bu Sukiyem, monggo. Nanti ada Mas Jeki, Sidorondo, ada Kalah Weton yang dari Jayengan. Nggih, sabar sauntawis, nggih. Wonten Mas Pur malih samangke. Jambu Alas, Bu. Anyak krimisen Jackson. Ayo, Pak Cengklek, monggo sedaya. Ya, selak bar lho. Nagake. Oke, baik. Langsung lanjut lintang Nasmara. Ayo, Pak Peri. Balas jambu ada. Dur, rawannya. Jambu ada. Engko sing kedua masih lerok. Iha. Sayangi karep hatiku kelakon dadi bojone. Sayangi wis duwe bojo nanging aku nduk wis kebacut tresno. Kon melu duweni jambu alas
Lintang asmara iki nek genek mberot blas kan besok genek mberot blas oh Mas. Genek mberot to Mas. Alah Mas, Mas iki sawer ning piring lho wisan. Kurang ae. Ya jangkrik. Hei Pak MC, masuk Pak MC. Monggo Bapak Suyatno. Pak Prayogi. Mas Dodi, masuk. Kayak berat sa. Kita balik lagi bos. Siapa masih bersama Prasojo Romo bekerja sama-sama Tek Sutrisno. Ra
saiki Mas Jeki iki uji akeh panjaluan ya di siji-siji sik kok ganti liyane ayo. Mas Joko. Monggo, Mbak. Aduh, pipiku kuwi ya. Nuwun sewu, Mas. Ayo, Mbak Asri. Kadon rakyat mas
Mas Jenggi ya. Pokoknya si jeding sih Mas. Engko nek jene wektu kalau prasojo biar teko maghrib oke saja. Nah. Monggo Mas Riyono, Mr. Mendem. Nanti ada kalah weton. Monggo kagem Mas Riyono kula aturi jumeneng wonten ing ngajeng panggung. Mr. Mendem. Bapak Bintang monggo. Nanti ada Mas Yatno MC ya, disekecakan rumiyin Mas. Enek Mas Bowo jane. Dari tadi enggak bawa-bawa. Kawane, aku nek digiling. Aku nek digiling aku. You
matur sembah suwun. Alhamdulillah ini ada tamu kehormatan yaitu sepasang Romi dan Juliet. Sayang Mas Romi ne ireng, Mbak Juliet kok putih. Joget terus lanjut, monggo. Ayo Mas MC. Matur sembah suwun. J. Ya Mbak Asri, diparingi kelah weton dulu untuk permintaan dari tukang jayeng. Nah. Nanti ada Mas Yatno, ada Mas Edi, Pak Nuryanto. Nah, selamat datang Pak Nuryanto. Ayo Mbak Asri dikasih dulu kalah weton. Pak Gio, badhe dono swanten atau joget saja? Joget saja, pokoknya karo buke ini luar biasa. Oke, dikasih dulu kalah weton. Nah. berjuang asing wis nyaman kasih dong bebojuan satuanku telu satuanku wolu cari wong tuamu dihitung ra ketemu abot sanggani wong tuwa sing tak rasake ngopo awak dhewe mbiyen kebeto yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jalo cari wong tuamu wetone ora ketemu loro kaya dipateni nanging ora mati duh Gusti paringi kuat masih bersama dengan Prasojo Iromo. Digoyang Pak Denggi ayo. satuanku telu satuanku wolu cari wong tuamu dihitung ra ketemu
Gusti paringi kuat hati yo paringi kuat hati. Oke, Mas Yatno langsung dicekel mike. Nggih, matur suwun nuwun. Pakde Jiblek, MC sampun panutur tepatan kula. Oke, siap. Sepenting enak tip muni mesti Pak Yatno teko, rasa khawatir. Monggo Pak Ketua Sugeng Rawuh dari KPB Biringkanaya Bapak Nuryanto. Kembali ke campur sari, kangen ning ati wae Mas, sing gampang-gampang. Isane yang merekuya. Di garap apa iki? C. Yo. Yo Mas Dodi. Yo. Prasaja lho iki. Kerja bareng dengan Trisno Studio Live Streaming. Iya, ayo.
Boleh tuku neh jeng. Modal neh ke lho. Jenenge barang dinggo ya wis rusak wajar. Cah cilik. Lah kowe wis ngentokne pirang jutae mangsamu wayahe ganti. Masa bati terus. Ndi? Trele gak? Iya. Lah diunekne itu kenge RK. Yo gak ditekke. Kose alon-alon ya Mas ya. Anggo merem apa melek iki Mas? Tek mereme lah inget mbokne piye ya melek mesti. Oh ya melek. Nganggo mlumah apa murep Mas? Kowe nang dhuwur aku nang ngisor. Alah, aku nang ngisor gak mlebu-mlebu. Suarane. Mergone ketatap weteng. Kok teko kono lho. Lah piye to? Wis Mas, aku wis lali. Oh ya sing tau dilamine ben kae lho. Wis Mas, aku wis lali bentuke, lali rasane, rasah mbok ungkit-ungkit. Nang hotel krusek wong loro ya lali. Aja semulang niki matur sembah suwun Mas Yatno. Sakniki tasih wonten Mas Edi dari Cendrawasih, Pak D Nuryanto, Mas Edi tonggone dhewe. Tunggu dulu. Ini Mas Edi dari Cendrawasih dulu. Monggo Mas Edi Cendrawasih. Tunggu sik. Aduh. Alhamdulillah. Rien, sampean Rien, Mas Edi Cendrawasih Rien. Iki kan tonggone dhewe. Iki podo edine loro karo tobat aku. Pak Nuryanto, Tenggorian nggih Pak Nur.
Nggih, matur sembah nuwun panjenenganipun Mas Edi saking Cendrawasih. Salajengipun niku Mas Edi. Omahe cedhak kene iki lho. Bose sari laut ditanjakke monggo Mas Edi ya. Yo bose sari laut tanjakke. Jeneng iki kenalan apa ora we? Iki bos iki. Jadi nek wong keliling moh nek bos gelem. Nyat kuwi ngono kuwi. Nek ditawani klewo-klewo. Nek dijak mangkat Mbake kok sajake dolanan HP ana kegiatane iki. Yo jeng asli yo jumeneng yo. Kancane Mas Edi heeh. Cek rodok gayeng didik. Wis judul wis rondo apa to? Urung Astagfirullah. Jam 12, Pak. Ah, nggih. Jam 12 monggo dijenggleng. Dikoplo nggih saged. Monggo pasukan joget iki kok ya kurang sumringah ya. Monggo Mas, langsung ae Mas. Terus kelingan rama gembuyune
Oh, listriknya mati. Ngedrop. Ngedrop. Setrumnya ngedros, Mas. Setrumnya ngedrop. Oh, ngedrop. Oh, Overload, overload. Overload jare ya. Overload. Heeh. Tegangannya terlalu dulu. Oke. Ayo Mas Edi. Putaran terakhir lho Mas yo. Lah dalah. Ayo Mas Plon. Digawe jaipong kusuk maning ati. Gendem wis sing jaga operatornya gendem iki. Lah iya. Wis lho mlaku ngloyori. Ngono. Gelang sipatu gelang. Durung kok. Bapak pulang kecepet lawang. Ya abuh to yu. Enggak ana sing datang. Heeh. Piye Mas Wit? Heeh. Yo nek sekurane setrume rada lobet, ya dikurangi salah siji, ya toh. Ora ngatasi. Lah dalah. Oh ya sing tenang. Sabar. Lagi setengah 5 kok wis dundum saweran lho. Orang sabar disayang pacar. Mas Blek. Entuk piro aku? Loh, sampean njaluk ora? Njaluk lah. Lah iya. Wong kene tak rewangi ngentrok copot kabeh arek. Makane kuwi kok yo. Sampean nerangi ngusek ngono gak oleh saweran kan yo kebaco. Sing tenang, ya tau. Ya memang ujiannya kuwi kok operator kok. Pun mboten usah dipaksa Mas. Mboten eco Mas, mboten paksa Mas. Oke. Nek dipaksa lara. Nggih. Mas Edi pulang. Iya, hati-hati ya. Kakinya di bawah loh ya. Oke. Setunggal terus penutup nggih Mas Blek nggih. Nggih. Heeh. Piye Mas Agus? Oke. Aduh kasihan aja. Jare Mas Agus jare hajar jare. Aduh jebol. Ayo Mas Blong. Digawe jaipong sing sigra ya. Tentunya masih bersama The Best campur sarinya apa? Prasojo Iromo ya. Operatornya gendem Operatornya gendem lakune ngene. Heeh. Mas Blon wis ready. Kendangmu nek gak kembok tutuk-tutuk ngluntung suwe-suwe. Ayo ndang songone garek sak lagu kok suwe meng. Ayo to. Ayo wis store BRI. Digawe jingkol lho Mas Plon ya. Store BRI wisan. Payah ganti rasa ngombrondel. Kuwi gak ana setange to. Yo, sesuk ngomong ngono karo Bos Ewit kuwi, kok tuku setang ya.
Buyar ya Mas. Jamae wis entek. Ya Mas blek ya. Ayo. Setunggal melih. Liwung. Sri. Lho kon iki durung buyar kok wis salin lho ya. Hae hae. Hae hae. Hae hae. Hae hae.
suweng kanggo ngenteni liwong ning ati kang tanduk janji muga dadi sawiji anajan napa tak lakoni ya ya yo ya ya yo Gusti tresnaku tok kasino ati prasaja irama lho ki ayo Mas Oke, matur sembah suwun. Niki sampun paripurna adicara panglipur kula sakadang campur sari prasaja nyuwun pangapunten dumateng Bapak Rosyanto Ibu Sumiati bilih wonten lentakentunipun atur kula sakadang prasaja Rama. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun.